tepue lek. Tak nggo nang omah iki. Biasa tak bikin kamera kok ya. Aduh. Ya aku lo nak ya. Ya aku nak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channel Podcast. Karena udah mangan kae wis sawit. Ini pemirsa lagi lek-lekan. Mau ambil. Turun kene, Blak. Iya, saya sampai ditinggal bojone dhewe. Lek-lekan pemirsa. Wis lelekan. Hah? Wis lelekan. Yo lek-lekan susuk wae teko. Ya dambuk dami ini. Dami lo mbok dadah belum? Dadah. Gede. Kok muni geni-geni panen. Sekarang dilaku, Mbak. Lah ning tepue lek. Tak nggo nang omah iki. Kono dilika. Ini buka, yo sing kono dhewe. Terus iki anak atom jebol. Sopo? Dene gelas iki koyo kopi. Lah iya kuwi. Gelas blok sesuk. Nah. Aduh. Ya aku lo nak ya. Ya aku nak ya. Tapi aku gak degene lagi. Itu kono kayak ini ngaku nih. Ada tuh rame. Tutup ae. Apa ini gendul Itu botol cilik-cilik. Sak goblokan. Padha mbek. Beber lah ya ngono. Iya, Mbak. Penjeluk antar ora anak lah sakmene do jemplungno mengkurep kabeh gak ya tak darani put to. Iya, langsung menek ngono. Ibu bagian apa? Lah, kau belum tidur lah. Turu. Aku lebih berat. Operasinya nang Pikang. Barusan ya, Mbak. Tapi operasinya di apa, Mbak? Apa? Elek apa? Oh, iwak. Ayo bayi. Indusiar. Pilih kah? Ayo bayi. Bayi ini Mbak Mari. Ayin diayin. Halo, Mbak. halo, aku nak ngomong. Pencet ini lo tanggal 15 misal ya. Nang PKU lah yang ngomong kok, Lin. Jangan dia operasi iki wis mulih. Iki mau dimasakno, ada kerupuk, iki lho masakan sing tinggu. Ada telur, lalapan, tahu, disambeli. Iki nasi ini saya rasem. Ini cek panas ini. Cek panas. Lagi. Lah mau apa MNC wis ora upin-ipin. Ndara nawar lana kok. Apa wan? Aku pengen duduk sik lho. Tumbas apa? Ora tumbas kok e. Njak dolanan kok. Kono lek Adip ana Om Kairul, Om Sultan, Melu Husin, si Atip, K3R, Rehan, Reza, Randy. 3R iku pemirsa, iku sak keluarga. Iya. Sing tengah iku nomor 1 jenenge Rehan. Sing nomor 2 Reza, sing kaos putih.
Sing nomor 3, Rehan. Randy nomor pertama, Reza terus Rehan. Rehan kaos hitam. Engko jam 12, itu jam 12 bakal apa iku jenenge mendem sarap ning kene. Mendem sarap iki. Wong lek-lekan iki. Viral. Di viralno lab. Pengen dia lagi teko. Aduh. Lama tak jumpa kangen aku. Malah bagus. Libur apa sampean? Sing ngerti kuwe. Kok kene iki to? Apa nih? Sampean Sutole. Iya. Kok gak bingung kan jalan anyar iki. Google Map langsung plus. Mosok ya, Pak. Monggo pinarak Pak rentang mriki. Lihat terus apa iki mindu. Makan. Kerupuk bukakno Mas. Tak pekno toyo Pak. Lur. Oke. Cik anget. Panas. Cik anget tok. Sayur asin tahu. Bergajak iki lho. Tak pikir nasi durene mau Pak. Tak icipi terasi saiki. Apa pesen terasi samene ndek samene. Kadang kok wis teko kono wis beda acarane kok leren saiki promosi. Darane Mas. Kok teko kono makan. Iki terasi saiki wae. Biasane. Lek terasi napa Ibu? Enak terasi. Mas Andi nek napa jenenge senengane terasine kok kono Pasuruan. Saking pundi? Pasuruan. Oh. Terus sekarang dia Pak? Ngono kok jare Pak. Monggo badar, Mbak. Kenapa gak jadi siji? Gak seneng nak jadi siji. Enak ini. Oh, seneng kok isine. Gua ora to. Nak jalan semua aku suka sayur asin. Itu berarti kene kuah ya Pak Semen? So garingan. Kuwi diwareke lho nggih. Nggih. Lah nggak kon dolan mesti kon jujuk warung ae. Saiki wis ora urip-uripe nang warung iki. Lah ono apa dikon dolan konsentrasi. Aku tak pernah ndek gue mandek. soalnya semanggon nih Pak. Lu wong. Oleh wis manggon wis jujukan wis kena tinggi. Iya wis manggon. Monggo Mas. Nggih, aku wis maem. Baju. Lah aku jane yo pengen kono mau gitu manggon ning kono yo mau jeng kae piye. Mbak, monggo Mbak. Kula ning gone melemari. Ning jero. Ya salah tak bagian kamera kok ya. Terus Iya dang mengkurap. Dang.
Ayo. Nek ditakoni Mbak Binti iki sapa Mbak? Lali. Lali. Bojone Mbak Sri Wulan. Jer. Oh iya. Desa. Anu lho. Pak Bara. Pak Ibara ya, Pak Ibara. Pak Bara iki sapa? Video sing pas sama nek pasti anu iki. Banyu ngombe Sama sendiri sapa iki? Pengen ngombe. Kuwi Sisi. Ndang lek Mat. Lagi mendeng lek. Wis ben padha mangan wis dikei mangan.